Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor. Turung lapak mandan ber sini kali pada kerja jajal. Pokoknya sekarang pada kayak gue sing jenenge dalan kan nunggu masyarakat, pelayanan umum, pelayanan publik, fasilitas masyarakat, fasilitas publik. Daun dalan kok ngantak pada bolong kayak gue jantung. Tuh kepriwe jane iki Kak? Polisi nih gue dalan pada tidur, dan polisi tidur sih. Ning sewu niki bukannya kula protes, tapi jajal lah. Mandan gue turun ngono pikiran oleh pada nyambet gawe ya. Masyarakat utamakan. Mereka ngerti jarak mbok nang dede utamakan keselamatan. Dari kepribadiannya utamakan sarapan desit. Kerjane mbuh rajo berat maning gue yo. Dijawab gak Gen? Lu pada di masyarakat tuh mandan beres seding jajal lah. Aja karepe dalan buat sing diurusi. Introspeksi lu. Dalan rusak penan sapa, sing nganggo sapa nek kudu rikan jajal. Sing buat gawe halus kaya ngapa dalane kaya botake kaki sarbin. Ngger jenengan resi duwe motor, duwe mobil, duwe truk, dalane tetep rusak bae. Rika main njujut ngebet mlaku wak becak ora cepet rusak dalane. Terus siji loro-lorone ge. Nek beleng apa-apa gue aja eleke bae jajal. Apike lu dilihat dari sisi positifnya lu. Kowe dalan-dalan bolong tuh lek manfaate Kang. Yo aja kapan nyalana sing gawe dalan bae. Ruwong nang dipike hasil riset, hasil penelitian yang dilakukan oleh KDI Kelompok Dalan Indonesia. Nah, iki ruwong nang manfaat dalan bolong, manfaat dalan-dalan sing berlubang ruwong nang jajal. Serok nang radione iki. Sece, dia ngerana dalan-dalan bolong, nilai promosine kuwi ana lho. Nilai promosine kuwi ana. Bakul-bakul nang pinggir dalan dadi payu. Masalah apa? Sing jenenge wong anggere wis liwat dalan-dalane bolong, kadang-kadang kan alon. Dadi weruh ana tulisan nang spanduk tulisane tulisan apa? Ana acara apa? Weruh gua nang warung nang kanan warung soto, nang kanan warung sega, nang kanan bakul cilok, nang kanan bakul ndok, pirang-pirang dadi weruh lho. Nilai promosine tetep keton anak uras lurut debon terpisan wis pisan ya manfaat dalan bodol gue mensukseskan program pemerintah program KB keluarga berencana 2 anak cukup dadi ora sakakean anake wis loro nang omah kok kadang-kadang kok meteng maning titimasane babaran maring rumah sakit gara-gara bojone wetenge wis mula susah metu saat meletek ngebut maring rumah sakit dalane penting grunjal dalane bolong wis jelas nang dalan gogor kandungane. Dadi anake kur loro tok nang omah iki mbok dadi sukses ke program pemerintah program keluarga berencana 2 anak cukup weh sisi positifnya dalan bodol loro wis ya sing ketelu rungok namane Kang manfaate dalan-dalan bodol kuwi nglarisna dealer-dealer motor bakul-bakul motor bengkel-bengkel motor calo-calo motor terus gara-gara dalan bodol montore ono otomatis cepet bodol. Gulis bodol nek ora maring bengkel diganti sing anyar kan dadi laris, bengkel montore laris, bakule ya payu, calone ya anak gawean. Dodojaku elek ketok sing dideleng lho, apike dideleng. Wis temu kowe wis sing kepapat rumah sakit dadi payu akeh pasiene. Ndak tau winane nang batas kota gara-gara ngilari dalan berlubang kowe ya, dalan ning bolong-bolong akhirnya apa ngilari kowe wengi-wengi ngarep ana truk tabrak jebret langsung mlebu rumah sakitnya payu entuk duit. Jadi gue manfaatnya dalan bodol, dalan sing berlubang. Selanjutnya ge, polisi-polisi gue dadake gaweane. Anak kecelakaan lalu lintas gara-gara dalan bodol. Otomatis kan undang polisi. Ya ora, polisi ini dadi nyambet gawe. Ya gue, ora sia-sia pemerintah udah enggak bayar. Selanjutnya ge, manfaat dalan bodol, manfaat dalan berlubang, gue bisa mengantisipasi banjir. Gue bahaya banjir kayak ya bisa tertolong oleh dalan-dalan sing pada bolong. Kepriwe carane? Gampang. Dadi ana udan gede banget, kaline wis ora medeng, udah arep nampung banyu. Gue dadi bolongan-bolongan sing nang dalan, gue paling ora bisa nandon banyu. Ora ketang secedok, rong cedok, tapi nah bolongnya pirang-pirang. Kang batas kota kidul, gutul batas kota lor, pirang-pirang, rentek bolongan tok. Akhirnya bolongannya kena nggo tandon banyu, kena golong-golong banjir. Nah, gue mau. Jadi ya cepat dadi anu dipit ya.
Jajal kan misalnya kali ning sora matu ngampung banyu, apa rek gelem ngetok-tok nemberkan ngomah, nggo tandon banyu, didelang gini masa gelem mah wis mencurna bae. Dalan-dalan bolong ora usah didandani kena nggo tandon banyu, Mbok. Engko malah ngurus mandan rampung udane kena diciduki banyune digodhog sing gula ora dadi jan wedang aspal. Ana maning nggih mampangat dalan bodol. Bisa nggo gawe kebonan. Jadi dalan-dalan bodol kuwi ditanduri bae karo wit gedang apa karo wit kelapa karo wit cimplukan apa karo wit randu kae kuwi lho. Wit so wit gandul nungkang harus panen kuwi kena didol ora ketang sing 8.000 kan itu berarti mbok. Lah ora nasi takon, lah kok anggere mobil pada liwat ke priwe? Kon balik balik mah Purwokerto pamaring mangon ora liwat Cilacap kae kuwi lho. Wah, gue men pangadalan botol. Telu-telune ya bisa nggo gawe kebon gue, penghijauan kembali reboisasi gue jenengane. Nah, sing terakhir gue, sing jenenge dalan botol man pangate gue pas banget nggo para koruptor gue jenenge lahan bagus gue. Jadi misalnya laporan dalan botol ke masyarakat otomatis ya para koruptor kan langsung bikin reng-rengan. Gue jalan botol dari jalan ini sampai ke jalan ini. Biaya proyek perbaikan habis sekian triliun. Sing separuh pangan dewek. Kan dadi untuk duit koruptor Mbok, keluargane pedamangan Mbok. Terakhir ge pesene nyong ge ya. Wong-wong sih pada cokan ngritik dalan botol, dalan berlubang dan sebagainya. Pokoknya gelem ora gelem ku anane kaya gue. Gelem nganggo yasuku ora gelem gawe dalan dewek panganan. Di keramik yang ngono le ditekel lho deh. Coki kolam pinggir-pinggire ora apa-apa. Ngono nyong ora dicucik kok ya. Ayo kepala jawaban dari ADI Kelompok Dalan Indonesia monggo. Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor.